mergawe, ngibadah yo ngibadah. Mergawe tok ora ngibadah yo salah kaprah. Akhirat tok ora mergawe, ngibadah tok ora mergawe yo salah. Yo salah. Awake dhewe urip ning donya. Dadi loro-lorone iki kudu mlaku bareng. Ya golek donya kanggo ngibadah, ya mergawe kanggo ngibadah. Nah awake dhewe iso ngono, donya ya ora berat, akhirat ya ora berat. Tapi nek awake dhewe mikir donya tok gak tau mergawe, gak tau ngibadah ya. Mikir donya tok, sepenting aku kerja lan kerja ngibadah gak tau ya. Tau ngibadah tok, penting aku ngibadah ora tau kerja. Akhirnya berat. Mikir donya tok ora tau ngibadah yo, akhirat sing berat. Ngibadah tok ora tau mergawe, yo donyane sing berat. Nek loro-lorone dilakoni ya gak berat. Gawe kanggo sangu ibadah. Al-khamru ummul